Demone kono ku lho. Arah. Oh, Kendoro rawuh. Oh, ala iso. Mangga-mangga Dara. Acara Oparto Bekasan Wai Kotono. Bapak, bapak ora melu izin. Yeah. Ada saben ki melu ngetut. Koi sakni sangyang. Oh, pareke. Isuprati. Kene. Ya pak. Rodo hati-hati nek katoke sesak kok ndak kosek semut rodo mesakno mesake coket semut semut apa semut ana semute woi semute minggat dole ah lewat meneh semute semut pirang-pirang kaya semut kaya dolen iki dar ngopo ta iki semut yo ndelok wayang kok. Lah wong goneleng kok ya mbok lingkuwi. Oh iya nang kono e. Bapak ki arep matur. Lah iya lah besok kok mburi lho Pak. Saiki nek jenenge besok kok mburi apa ora maju. Ya ning sing nahan kowe aja bapak sing nahan. Oh dadi aku kudu nahan. Bapak wis tuwek ora iso nahan. Oh iya iya tak tahane Pak. Ayo. mubal. Ini mubal. Semute mubal. Aku wis nahan lho, semut abang lho. Semut abang ini nyokot panas lho. Dodol. Aja kena ragane bapak tole. Piye, Pak? Ora, Pak. Kandhane. Semut ngeyel lho, Pak. Semute iki nyingkir kono, kok nyingkir. Lho. Kandhane aja nglumpuk dhisik. Semute kandhani. Semute iki wis dikandhani sine manut ning kancane iki ngeyel. Kancane ya dikandhani. Ayo pergi kandani kancane. Lah. Mari, mabok. Wes. Panik. Wes. Ya gong iki. Lah mau nyokot dhewe aku apa ya kowe ra umal. Heh, lho, diatel kabeh. Pasem. Wah, jan. Ki jane sing ngekoni sapa iki mau. Heh lho, mau. Kayak wong semut sing dibongkar ke Bagong kuwi. Tah rata. Kene, lumpuk. Ya mlebu bolongan iki lho, ana bolongan iki mlebu. Mangsane kok arep rembu baku ngono to le. Iki bapak dudu semut. Ora engko nang gremet rono. Aku tak lenggoh kene wae, Pak. Iya. Piranti ku sik tangguh cokot semut. Ah, dipenakne aku tak matur bentar amut. Ya. Semut. Kuwi mau ki dudu semut. Lha apa? Ndoro ki liwat ngidak telethong. Arep muni begegek kowe angel jan. Ndang Petro ki ngeyel. Dadi nek bapak arep ngendikan ki meneng. Mula bapak ki arep begegek. Lah iya nek bapak wis ngangkat tangan. Heeh. Ki tegese arep ngendika. Awake dhewe aja nimbrung. Meneng. Kowe iso dikandani apa ora? Kowe amara kakang-kakangmu kono, boleh? Nyang kono, Pak. Heeh. Kowe nang kono dijiwiti aku mau senani. Ya, nyang kono ning diem. Diem. Ora entuk omong. Ora entuk. Ning awur kakang-kakang kono. Ya. Dadi pindah rono. Nyang kono ora apa-apa. Oh, wis entuk nang kene. Wis. Ora apa-apa. Bapak iya lho, dadi nek apaan? Bapak kan arep matur karo ndoro nang awake dhewe. Kowe meneng aja mbok ganggu. Tur meneh bapak iki sing tegas nang kono apa ning kene? Ngono. Oh, sak karepmu to, Le. Ngono mo. Aku nang kene pokono, Pak. Bagong aja ganggu. Aku tekok nang kene pokono. Wes, kene wae. Sing mutusi aku. Ha. Kowe kono. Tetep. Ya. Kowe nang kono, meneng. Meneng. Aku nang kene, meneng. Sing ngendika ben bapak dhewe nganti tekan mengko. Ya, wis. Dit ya. Wis. Urung wong lagi arep wis.
Ah, kaya apa meneh tapi mangsane yo jeblesan ana kono. Begegek-gegek sandulita mel-mel, Ndara. Awet wau lumampah saking kasatriyan Kendel Kewala. Ah niki ngerto-ngertos manjing madyaning wana. Oke. Iki mau alas ngendi to, Le? Nala Gareng Petruk Bagong. Manjing madyaning wana iki alas ngendi? Didangu pake kok. Gong. Tak barke lho, Le. Wes tak liwati wae ya, to, Le. Ora perlu ngrembug, sing ngerti alas ki mung dalange tok iki wae. Bapak iki ya jare mau kondo meneng. Ora konsisten kok mau sampean iki ya. Yo menenge nek mirung gantok aja meneng sak teruse ngono. Oh, bapak iki dangu becik-becik. Lah mau ngene omong sawah, ya, aku ya, omong ya. Sawah. Oh, sema. Ndara. Wonten dawuh, Den. Sawetara suwe aku mlaku karo kowe. Anak-anakmu wis do kei mangan apa durung? Anak-anak kula niku carane niku pun betah cara kaliren ngoten pun kerep niku. Mesakno si Gareng ki anake wong Arab ning matane kira. Pun kersane kira nggih sampun. Kok Ndara ngerti? Gawane ngoten. Ndara ngerti? Ndara ki anu kok pirsa sak durunge pitarah kok. Petruk jare juragan plastik kok wujude kaya ngono ta wae. Biyen plastik dinudut. Niku Wasemar. Oh, kurang ajar bocah iki. Oh, layak. Kowe iki lancang digarapi ya ngono kuwi. Ndara wae meneng wae kok kowe. Sorry, Bo. Sorry, Pak. Sorry mbahmu. Nyang bae kok sorry. Njuk ngapura. Njuk ngapura. Njaluk ya nek ijik. Dijaluk ya nek ijik nek entek. Ah wingi bar kulak kok. Linggo. Assalamualaikum. Yo, Gus. Piye? Linggih-linggih ngono lho. Lah ya biar lungguh kok ya, Mas. Linggo ning ora sang esuk-esuk Petruk. Petruke kathoke sesak mbok jorokne. Ali gerek kose lam kok. Iki ketoke bedia kok. Matur, Pak. Kula waspada akan tepung ing wimbo. Atrume wadana ngemuwi gatos menapa, Den? Yo. Wasemar sadurunge aku arso netepi topo broto kinaryo sarono gayuh wahyu kang sinebut wahyu cakraningrat. Oh, wahyu cakra. Wahyu cakraningrat kang mapan ana ing alas Krendayana. Ananging Wasemar aku mono durung dungkap mungguh apa tukang dadi werdine wahyu cakraningrat banjur apa ya jeneng sira mangerteni. Capet-capet kula niku nate nalika wonten kayangan riyen ten. Cakra niku mastani bunder. Bunder gilik wektu. Rat menika jagat tawi madya padha ingkang gumelar. Dados menungsa ingkang gadhahi daya pangayom, daya ingkang becik menika ngrata jagat kanthi kautaman. Mongko menika sanes janma limrah, Ndara. Menika pangarsaning para pangarsa ingkang sinebat ratu. Ha menika wahyu kanalendran, Den. Kaya mangkono Wasemar. Inggih, leres ngaten. Pranyata wahyu cakraningrat mono kanugrahan kang gedhe. Nggih. Mula kang saka iku kaya-kaya apa kang dadi panggraitaku yen to wahyu cakraningrat ngono uga bakal abot pepalangi. Panci kathah pajobenipun ingkang sae samubarange menika awrat sangganipun, Ndara. Papanipun wonten pundi, Ndara? Alas Krendayana, Gareng. Lah ning alas Krendayana utawi alas Krendawana menika wiyar sanget.
tur isine para jim alas Krendawahana ki etan Kalioso. Lah yo rak yo ombo to. Ombo. Kuwi wewengkon sing ketok, sing ora ketok. Krendawahana. Lah yo padha. Oh padha. Padha. Ya alas ora ketok. Alas ora ketokno, Dek. Mrai. Heh? Alas ora ketok. Tasih sing ora ketok ki alas jim. Mang jumbuhke teng bato sampeyan. Ing bato sampeyan mang rasa ing mriku dununging wahyu nggih. Wonten mriku niku. Kunjung bang trate. Oh. Oleh. Angene mikir kangsek iki ana pralampi sapa, Oleh? Ya ayo ditutih kanthi alon-alonan. Ning yo kena ati-ati. Mugi-mugi. Ayo ati-ati ayo. Arep gayuh. Arep gayuh. Ngem kang luhur iki. Pandu toto kati misoyo Indiak sosoro maruto Aku mau ra omong Panopun mar alas Krendawahana Ya alas Krendawahana ki Bangsane jip Alas gung liwak liwung Kewan sing maneka warna Lah iya iya Iki bangsane apa iki Wih malah teko Sing teko iku dunia aku, iki bangsane apa kok malah. Iki menungso. Aku iki manusia. Takon ana jenenge mbok menawa. Nek desungku ku ketoke kaya sapi. Jenengmu sapa? Jenengku Maeso Kurdo. Sapa? Maeso Kurdo. Sudardo. Ora iki mosok wong buta kok jenenge Sudargo. Sapa? Maeso Kurdo. Oh, Joko Arno. Ora cetha kowe. Takon, takon. Sing cetha.
Jenengmu siapa, Mas? Lah jenenge ngono Mas Auto piye? Kok sing takon jenengmu sapa? Dur gelem jenenge iki, jenenge iki aduh rapi, ora iso nekoki kuwi. Takon ana. Jenengmu sapa? Maesokurdo. Oh, Maesokurdo. Maesokurdo. Kok kaya gendeng ya? Ora. Jenengmu sapa? Loh, ngono atuh yo ngono kok. Jenenge atuh yo ngono. Maesokurdo yo. Eh. Ngaku pisan jenengmu sapa? Lah siki le mbok idak to kok. Oh, babong iki. Kepidak li bae. Mulane kok anggar mbok takok yo. Maesokurdo. Maesokurdo. Wah, ya untunge kowe metumu saiki metumu wingi iso dibeleh nggo kurban kowe. Kuwi metu wingi kurbane aku tuku sapi lah iso dibeleh kok. Lah sebabe? Oh, sapi teng. Kowe sapa sing irunge mancung kuwi? Ngaku, ngaku. Kenalke. Irfan Hakim. Irfan Hakim. Irfan Hakim. Iya. Yeah. Hakim ngendi? Hakim ngendi? Irfan Hakim iki jeneng. Oh, kuwi jeneng. Jeneng. Sing mripate rada nyeneh siji nyawang tengen siji nyawang kiwa iki sapa iki? Adam Jordan. Adam Jordan. Lah kok nembes pisan iki aku krungu to. Lah tekan aku ora. Mripat ngombo. Ha. Sopo? Thomas Jorgi. Oh. Lah jagat pewayangan kok ora ono to tak goleki ning gotekan. Wah, kowe kurang komplain bukamu buku. Jenengmu Mas apa? Irfan. Irfan Hakim. Adam Jordan. Adam Jordan. Thomas Jorgi. Thomas Jorgi. Ha. Oh. Kowe Bali opo bae? Kowe iki Bali enteng men ngaku Bali wong iki. Omah ora duwe kon mulih. Alah. Aja ngono kuwi. Sing sombong. Kowe wis mlebu ana wewengkonku. Terus ngene iki sing diarani alas Krendayana. Krendayana. Heeh, kene iki alas Krendayana. Krendayana kene iki. Anggonku ngasakmu saka alas Minang Seraya nganti tekan alas Krendayana. Saka Seraya kuwi adoh lho. Mula kuwi wis dadi wewengkonku, kowe iki wis ganggu gawe kan. Lha mlayu-mlayu saka kene ora kesel. Lha Minang Seraya kono adoh bali. Kowe wis tau weruh. Ora duger-duger. Wis tau weruh kebo iki udele nggon ngendi? Heh. Ora duwe mula ora kesel. Oh. Terus kalmu piye? Kalmu piye? Ngene. Nek aku mbok kon bali apa meneh ndoroku kae mau? Ora iso. Lho, kowe wani karo aku? Lho, amun sak kebo kok ndoroku kae wis sektine mandra guna apa meneh aku iki? Weh, piye to? Aku luwih sekti. Aku iki lho, gaene mbalekke iki lho. Aku gaene mbalekke linggis, balek kalit, mbalekke pecok. Oh. Wong mbalekke kowe. Banjile aku. Ngerti ra? Tak kira ki nek di banjile kok. Iki lho, wong sak sekti-setine wong. Kekrek wong sak menah ben ora tak balekke. Apa opo? Cangkeme iki lek dikekrek ngono. Ora kuwi wiwit lahir. Oh, kekrek wong ora bapak ngamuk. Ngene, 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 ngene. Piye karepmu? Aku urung percaya nek kowe iki sekti. Lho, dadi kowe butuh bukti. Lho iya no. Lho, adiku. Adiku iki. Hmm. Diantemi wong 5 ora mundur. Oh, diantemi wong 6 ora mundur. Nah, aku dhewe lho, dikrek wong 50 aku ora mundur. Ora mundur. Ora mundur, buriku tembok. Lah kok ora mbok critake aku. Ngene. Wani, kowe karo iki? Wani. Nah, ya ning nganggo aturan. Tak goleki aturan iki. Nah. Wani tenan karo carane. Karo Irfan Hakim. Sing tak wedeni apamu. Oh. Apa kuwi? Es. Tinggo aturan. Oh. Dadi nek ngene. Teng hanya mulai. Oh iya. Ning nek dong. Mandeg. Mandeg. Oh, itu. Ngusik di acara ini. And ladies and gentlemen, this
Sapa mau jenengmu? Maiso Kurdo. This name Maiso Kurdo. Irfan Hakim. And Irfan Hakim, red and yellow. Kuning. Kuning, merah. Teng. Dong, dong, dong. Yes. Diombeni sik, diombeni. Mosok aku. Ah, kabeh iki nganggo aturan. Diombeni apa? Ayo, keringetmu apa ngono. Oh, ayo. Siap. Apa iki? Push up. Push up kok mung dengkule tok. Ayo, siap. Siap. Dong, yes. Dong, yes. Dong, yes. Tok, sip. Josh. Bakal yang gue mesti ngeluh diwe. Teng mulai, dong berhenti. Rasa bingung. Apa? Ngapa? Tutuknya. Tutuk neneng? Tutuknya gelot cara Irfan Hakim. Eh? Tutuknya gelot cara Irfan Hakim. Mulai nih. Oke. Yes. Siap. Beris lo. Teng. Teng. Gong. Yes. Wes bubar. Bubar. Yes. Yang gak bubar ngapa? Aturannya diganti. Diganti piye? Nek dong. Mulai. Mulai. Nek teng. Mandek. Oh ya. Dong mulai. Teng. Dung. Mulai. Teng mandek. Oke. So diri ya aku. Mung suwe tak ganti. Ganti musuh. Terus lo, dong mulai, dong mulai, mulai. Terus, teng, piye tok lagi, nek mudeng pora, nek dong ki mulai, dong. Mulai, ono. Oh, ono, oh, dong mulai. Mulai. Gosek. Yes. Tang. Eh, dunge iki iki. Oh, tak kira dong mulai ngantem. Dunge iki, tange iki yo iki. Ono. Oh, ayo, siap. Yes. 3, 2, 1, yuk. Dong. Yuk. Kan kene lho. Awak jenggo, awak jenggo jajan yang wedan sik. Jadi, wedan iki apa kopi apa apa ngono lho. Lek ning yo. Tangan. Bar. Ngopo? Lah aku agak ngembok wedangan lho. Lah Petruk iki lho aku lagi juri tabuhe dijaluk iki. Lho, mau tau nganti suwek iki lho. Iya, tapi kan gaya aturan apa? Terus rasa aturan-aturan. Terus. Mandi pora? Aku tak, rasa didang dungan. Ini dudu musuh awak EDW. Musuh bendaran awak EDW. Ini, tak bisi. Oh. Mereka pengen musuhan karun daraku. Yo. Daraku kui. Nyawan ini, ini ngaku lagi gak? Loh, tengahnya? Eh. Banjur ini? Wujudnya gitu, rompi ini, kindoro kita selipin yang kini ini. Tadi yang gerompi mbak jiwit, utap mbak antem, doroku kono kelaran. Kelaran. Kosek. Kalo, bunga-bunga toh. Kosek. Kono regane lho. Oh, yowes, tak tuku. Piro, gak ujit-ujit piro. Heh, pilih pawek ini duit. Kurang lagi. Wes. Oke. Okay. Kena gong. Kena. Rampine. Wiso ditumpi. Akan mati tangan ini. Kurang. Jaluk ulu ini. Bulu ini hidung tak bubut. Tadi tangan ini pengawasan. Oh, ini buat piloro. Bentar aku ya kelaran. Oh, iya. Aduh.
bola bali kewan kita goblok. Ayo, diapusi orang ngerti. Orang gila. Kakiri-kiri kang nyota prabot babang kawlakar mangwo ing mungso. Wadian rasa wono boso sopo kang tadi kasih mungkus Satrio Plongkuwati Abimanyu kang dadi kekasih Balitakun kawujudan calmo nanging kaya dene maiso sapa prajeka ngendhang kamu mangerti aku kang rumek soalas krendha wahana aranku maiso kurdo Abimanyu wani anglasa sajroning wana wasa paran siamu kowe tetake jumangkaing suku kedheping netra klenteking nolo. Wah, adalah manungsa ora genah papan dununge yen kena taeman kowe luwih becik balya mumpung durung tumekaning pati kowe. Tutu wataing satriya yen kudu bali.